Terus nek kados napa kok misale kados usaha-usaha kersane lancar ngoten niku amalane wonten napa mboten kok? Nek usaha niku dongane doa nur buat. Oh. Dawa ya, tapi pek tengah wae. Nggih. Dipek sing tengah. Allah subhanahu wa ma huwa tawil umri wa sahihatu jadi wa bihajati wa akhir awali wa awalati wa habiblin nasiti tawil umri dengan panjang umur kula wa sahihatu jadi dengan paringi sehat badan kula wa bihajati dengan penuhi hajat kula. Nah pas iku hajate apa? Apa bakul toa, apa bakul tetek, bakul bengen. Nek sekali gak berhasil 2 kali, 2 kali gak berhasil 3 kali. Lah sampai beberapa kali, ya nang kali dingklik apa nang kali tempe ngono. Sering aja nek bosen-bosen. Klaten. Asline masalah napa mawon nek diwiriti dongane wis tuntas tenang gantung ya. ya. Beres. Tenang. Pokoke. Duh. Jangan amat. Dan betul. Untuk rondo ki sugih. Nggih. Ya ana wong kuwi karo rondo wis muka nek ditompo. Ampun wong jago kan. Dia ngenger golek penggawean. Nggih. Ngenger golek penggawean. Terus dibayar toh. Pak sampean pun berdamai teng mriki pun kan dinten niki bayaran sampean. Mboten. Kula mboten bayar. Saestu. Lah pun ngresiki sampeyan kadang inggih kula ngesakaken sampeyan. Mboten nenten sing ngresiki. Kula saged ngresiki ngeten sampun kula mboten karuan. Kula saged senjenengan sapa niku sampun kula mboten karuan. Ibu kira tekone nek tengah wengi mbok piye ngono ora ngerti ya. Lah akhire gak oleh mulih. Ya piye digremeti wong setan iki nek perkara maksiat coba petir apa. Ngajari ya. Aduh. Terus nyapoi. Niki Mbah yang ngajari rokok. Ya. Ya keren aku ya. Rasa loh. Oh. Anu Bangilan. Bangilan. Nggih. Kok nek kados nggih kalian jenengan ngeses riyen kok. Nggih. Nek kados derek-derek niki kan wonten ingkang gadah dereng gadah jodoh kok. Nah, Derek nikah kok. Cobi jenengan sukani apa nggih ibarate nasihat utawi nek wonten amalan-amalanipun saged dipun tularaken. berarti berlima nih senggel kabeh sih. Boten iki lho kok. Senggel. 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 3 nih. Senggel. Nggih. Ojo kesusu. Lah ora kesusu iya no. Wong kesusu ki ora apik. Karena jalan itu minas seton. Kok kesusu bahaya. Apa to kesusu? Ya sumbangan sukarela. Lah kowe oleh dhuwit arep dijaluk bojomu ora oleh terus piye? Ayo. Tapi sumbangkan tenagamu dulu kaya wong mau. Kita ceritane mau ya, Lho. Sopan, wis dielek-elek. Wis ora usah dipadoni. Wis ora usah dipadoni dielek-elek. Sampeyan kalih nggon ya tetep dielek-elek wong maneh ning ndi iki wong elek-elek wong maido ngono iki wis nggone. Percaya to mboten. Ngalih mriko ya. Tata krama sing paling apik itu ngapiki wong sing gak disenengi. Ngapiki wong sing gak disenengi. Berat kok niku. Nemen. Ngapiki wong gak disenengi. Nate kok jenengan. Nemen kok. Tapi tinggal ngalih meneng. Dadi cangkem ki buka. Lah, Pak gathukno dhewe cangkem. Sampeyan ya muga-muga kuat. Tapi bayar ora kuat. Aja ngrasani. Nggih. Aja maido. Nggih. Aja goroh. Wis telu ya. Aja ngrasani, aja maido, aja goroh. Nek saged nglampahi 3 niku. Wis makrifat. Makrifat iki kok.
Kelasnya pun kelas Wes makrifat. mesti wonten keajaiban yo. Iya. Mbah Cokro Joyo ya ngono. Mbah Cokro. Nah, Mbah Cokro ora kaulun wala kuwatun ila bilahi ngali terus dadi Sunan Geseng. Alas kobong dhek ya ora kobong. Ojo ngrasani, ojo maidu, ojo goro. Sekecil apapun yo. Ya, ya ora ana wong kuat. Nah, ya hati berkata. Jenengan urung ngalih niku jenengan urung ngalih. Ya sapa kuat iki? Oleh guru. Tapi yang menguntungkan. Menguntungkan bukan dirinya sendiri, menguntungkan wong akeh. Loh. Makruf nyang ndi? Loh. Sampeyan wis krungu nek makruf kan digepuro. Wayu ngalor padahal sampean delikne. Boleh itu. Ini ngeten kok. Kula dokter. Ini jane umure arek 2 dina. Terus kula bujuki yo. Oh, sik mari ngoten lho. Napa-napa nggih kok nggih. Ben lega atine sampean. Seneng atine lega seneng. Tapi dokter ki gak enak ya tak pikir-pikir rasane. Lah kok gak enak? Lah piye to? Lah aku tahu ora ate omonge wong tahu ngeterno pasien. Nggih. Pasien nang Lawang. Nggih. Malang nggih. Nah, nang Lawang. Ya, dokter iki dipakani karo wong bento-bento ngono iki malah. Iya, no. Pak, ini harus Pak. Harus ada surat keterangan di kepala desa. Terus itu kalau sudah keterangan kepala desa kan pemerintah formal kepala desa. Mereka pemimpin ngomong telu tau pemimpin. Nah, surat kepala desa minta Pak kepala desa iya. Yang penting ada stempelnya. Iya Pak. Nah, stempel tak gowo, aku lurah. Aku lurah bareng. Desa Ngasem, nah, kecamatan Ngasem, tadi Kali Kidung itu, jurusan Kayangan Api. Aku lurah kono dipaksa. Jumat sore bareng asal diperintah, Senin esok dilantik. Jadi lurah ning kono kuwi. Mulane nasab karo nasib itu ora padha. Nah, nasib ngono. Kancaku yo misui aku kabeh. Sambar petek Badrun. Iso lah cucuk umpo iso kaya Badrun. Ora iso kaya Badrun lho. Wis kasus lurah wis jenenge lurah to, Cak. Nggih. Lurah kan ngelu-ngelune sirah. Ngelu-ngelune sirah. Apa maneh lanang ya sirahe kan loro. Lha gak percaya. Iya ra. Nek lurah wedok ora apa-apa. Kok iso bang? Iya diawe ndodok. Kok lha pripun mau kok dereng dijawab masalah jodoh niku kok. Nah, kuwi ngene aja kesusu sik. Aja kesusu sik. Jadi dipelajari sih. Yo oleh, ojo ke susu. Ojo ke susu. Persiapkan sebelumnya. Nah, nanti kalau sudah betul siap, Mbah, lari niki kelahirannya dinten. Nah, ya apa boleh bayar arang-arang betul ya SMS ya. Mbah, telepon yang baik. Oh ya, serene sih. Iya, piye ngalane ngono iki. Kok nek misale kados jenengan kan sampun umur, sampun sepuh nggih. Kadang nek wonten putune pare alit wonten niku kan nangis kok barang. Lah ngoten niku nyuwuke pripun niku? Iki tak catet ning kono gak apa. Asal ya aku babak salah dira kaparu. Piye terus itu. Asalnya aku babak salah sebul. Alah. Nangis sawit. Jam 10 esuk sampai ngasar wonten meneng omah dul. Nek wadah suci. Kula dicegat mulih ngelanggar. Nggih. Wah, putu sampean nangis kaya ngene. Astagfirullahaladzim. Kok menang ae, Mang. Menang. Wes biasa jam 2 bengi sak waya-waya, tonggo-tonggo. Nah, enten malih jam 09.00 esuk. Jenenge Mbah Basri Ciptas. Mbah Basri ku arep digonya rumah sakit karo dulur-dulure gak oleh. Nggih. Sejak akibat 7 dinane.
Nyapa kene rumah sakit ku dikenekno corona malah ra karu-karuan. Kono yang ngene bae. Ya. Mara mriki jam-jam. Nggih. Gerah napa Gong niku? Pun anjene nggih mun tuwek loron-loron apa mboten ngerti lah. Nggih. Sing anake niku kan maune teng Mekah mriko 2 tahun. Nggih. Anu TKI. Heeh. Nggih. Nah terus wis kok diombekne diraupne anu. Nek entek sakune ganti. Ngasar meninggal. Ngoten-ngoten niku kathah ngoten niku. Mriki Kathah nggih Gong nggih. kathah. Masuk Gong. Anu. Berarti tiang-tiang nek wonten napa-napa mlayune mriki yo. Tangga-tangga ngoten Gong. Nggih kiwatekan mriki niku, kiwatekan mriki. Sing paling anu nggih perkara jengges, meten gregeten no. Gregeten. Mbah ngenekne to Mbah ngangele kok nemen. Oh, kedisian dukun Jawa ya. Apuh berarti Gong dukun Jawa. Dukun Jawa wong Beti. Heeh. Saniki mun meninggal. Nggih. Sapa dul Jawa sing wong Beti itu? Ora lali jenenge. Oh berarti kathah nggih lare-lare sing nyuwun jengges-jengges. Lah. Tapi sing kebukti nggih kathah Gong. Sing gagal nggih kathah, sing kebukten nggih kathah. Oh, ngoten niku sing ndadosaken berhasil kali gagal napa Gong? Ah niku balike malih ngoten niku. Kodrat iradat milik Allah sendiri. Kehendak dan kuasanya. Iya. Makanya aja kate muni Tuhan kuwi aja. Allah. Bukan. Anek wong Bali pinter ekamsat wipra baudawan pati padha. Tuhan itu hanya satu, para resi banyak memberikan nama. Ah. Teman kok Bali pembuh ya. Iku entukku Sus Bintal Hankam ning Jakarta biyen tahun 80. Anu, kan Sus Bintal kuwi seluruh Mas, sudah repot-repot. Ya, Mas. Betul lho, Mbak.